Hore, hore, laukku hari ini banyak sampai untuk beberapa hari ke depan. Hore, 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 terima kasih Onti yang baik hati. Pata dan Hiro dan teman-temannya semua, kakak-kakaknya lauknya banyak. Oke, oke, ada lauk banyak ini. Tinggal dimasak ini. Hore, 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 lauknya banyak, lauknya banyak. Minum tuh deh. Iku lo laukmu loh. Kuwi lah. Roh, kuwi apa kuwi? Loh, kuwi lah roh. Enggak mau tuh deh. Enggak mau, sudah pinter semua kok Bu. Aku sudah pinter, kalau lauk masih mentah itu enggak mau loh Bu. Nanti juga dikasihkan semua sama saya Bu. Jadi saya enggak mau ribut-ribut Bu, enggak mau nyolong-nyolong, enggak mau gondol-gondol Bu. Aku pinteng Bu, aku pinteng Bu. Wih, kuwi lah, iki lah. Loh, iku loh nak. Loh, enggak mau. Loh, iku loh nak. Iku loh. Loh, ya ta? Ya ta? Ore. Ore, lauknya banyak, ore. Mari tah lanang-lanang naleni tomat wong wedok bubuti suket ngen bunce setan lekas kembang Tah, bikin njaluk apa? Bikin njaluk apa? Tuman, tuman, tuman. kenapa orang ronggu Nyapa? 2 peluru untuk tawon Yo, yo, nek endi lho? ayo aku nek buncisan Ya apa? sing diinginane sumi-sumi gulung komen ae untuk sumi ase kae lah iki mangan tobaku iki lek pucuk irung iki karo Ora usah ngetutne le. Le, palta ora usah ngetutne. Engko dihack lho. diinginane iki wis digepyok lah saiki Engko dihack lho. main sakmene Ayo Mas Yoyo, ayo mlebu ae Mas Yoyo. Duh. Yo. Ayo. Kowe iki aja ngetutne Yoyo ae. Engko dihack kaya mau kae lho. Wis dihack to, Mas. Wis krungu suarane aku mbok ngeblak-ngeblak apa ora ngerti aku wong aku nganu ngresiki ati iku mau. Tapi suarane ngwek ngono. Paling palta, heeh, Pak. Bene ben roh. Dirangkeh bene. Yo pur, yo ora prei.